Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Itu banter-banter ta, Mas. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Riyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe, Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahnya piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah yo pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahnya. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. DODURIAN Iwan. Iwan PITKUQS Es batu. S batu MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. kucing JEJM BUBD Jembut. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Bisa ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nah, Ayo. Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki kok pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek ane asu. Lho kok jarang. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek.
Lah piye wong tarah sak paket lho. Diweyati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu dhewe saiki elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh ra. Mas, Nyapa? sak menak iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Oke, Mas, rapinin aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Nan, grade A, paus, size L, Apa kuwi? dijamin plok-plok, Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. empuk, Berarti sekoke sik apik kuwi. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Ya, Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tiba nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Oh, ayah. Joto jajal. Oh, ae sik turu. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Keke rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Gek? Perang. Ya ampun, perang. Iya, Mbok damai-damai. Ora mau nang alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. lah nggih. Ning pun dadi kewajud dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah. Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai ra entuk dhuwit. Ya ampun ning entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lift. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ora mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk manuk tak ketok ben bundra. Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing teni-teni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sama luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas.
Gak usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke lek misale enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik iso. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Honda JC tak gawa sama lek misale ngene dolan ngene Kaji Kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Lek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo aku ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono. Meneh. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangon aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? DODURIRAN Iwan. PITKUQS Es batu. S batu MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. kucing JEJM BUD Jembut. Ini urusan iki. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Bisa ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke Itu banter-banter ta, Mas. atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai silap. Ya, Nyapa? nyata tak omong. Nyapa? Tiba nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae seturun. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah iku selawe. Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahe piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah iya, pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero kok, Bu. Iki rambut gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, untuk birut.
Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisor iki nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Kamu lihat Bu Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kene apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi mutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Lu benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae mane-man to manggonku. Ku dulu-dulu ono rene kena flu. Akhire manuke gebres. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur dadi kentang. sewaya-waya katoke suwek kentange metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sak mulai apa mateng-mateng ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lu ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso guhah-guhah. Karo kringete katos-katos. Jaluk itu. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kiye apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan.
Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir tuh. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan bojo aku apa ora, Re, Pak? Nek senenge papek bojo, Bu. Alah, bedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, guys blonjo lah, guys dolong tahun lah gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, engko KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo ayo. Wong lanang zaman saiki iki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek ane asu. Lho, kok jaran. Anja. Mas, Apa, Des? info Info apa to? info utang boten sah bayar, Zura enek to, Des aneh iki, Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi Mas? Nang Martapuran, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Cek mangkat ya. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar ruwangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki iki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh Emangnya nek Jawa Timur ana tolene. Ger. Nganggone ger. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa ngono. Oh, kon wis ngono wae rasa tole pondo mbangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik. Lah kok nek lanang karo wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah mengko kon katin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Yo. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to Mir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir. Nek Mbak Beruk kon teruk. Ngono wae, gampang. Trembelane. lah kan enten to Mbak Beruk ning ya. Iya, upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kon tele. Sule. Kon Rambut itu bahasa Arab ya Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Pripat ainun.
Ainun. Ainun. Sekolahan Madarasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madarasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. Mas, nyapa? sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sakmenika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Ake, Mas, rapinen aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedak brus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Gila ra tenan to. Aku wis nunggu tak gede. Eleh gak suka. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik kuwi. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Awake dhewe wis padha-padha ndek bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Japa-apane ora penak bojone dhewe. Kingkong iwak lele. Bangga nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jare? Zaman saiki golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketumbung. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ae? Heeh, ning wajahe tambah wayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo? Menurunkan berat badan. Jonekno. Yo engko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Wes turu. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing dibumi mung dulur-dulure. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme iki. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah maknya jenenge nggone nek udut. Kowe abang-abang congor. Nek bapak kenyangan senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji
Cisamsu rokoke. Alah lali aku. Cisamsu. Kleru. Cisamsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Mungkin nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh, iya kuwi jenenge Cisamsu ra Jingasu, sayangku. Lah ya wis poroke Cisamsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbadok ya ta. Ya nguntal lah, nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Lah nek bar mbadok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Alas bapak pake lho nang arep mbad. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Lho. Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik, katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Lanang-lanang Nyapa? modalmu aku pengen rabi aku. Lagi sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parahnya. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangen lungsep. Sore-sore Padang bulan. Ayo konco. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to rumah. Tapi kan tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek ndang dipateni. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya wede paling tidak saut-sautan. Oke. G jajal G. Oke, bisa. Dan kendal kali ungu. Ayo nanti saut. Iya ta. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, itu wedhusku ku lho, aku malah ra sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen.
Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Asa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggani kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mak yo ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus janak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan nek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Kembang kaweng kadungane wong desa bareng-bareng. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 102. Ya urung tarah yo lagi teko. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik iki aku ora ngadu sik desel-desel kok. Endang atus kono lho. Ya kosik to. Jarimu njaluk ijlik, kok mbok kon adu sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Pre panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh kaya tumon iki. Penak, Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dicepit. Makane dadi wong lanang ki sing tau diri. Tau diri piye karepe? Wis genah roh dicepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne teko jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwa. Pomo ora dicepit ora ngiwa nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah awakmu nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa enggak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh.
Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek wong sing mangan dhuwitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho Bolo. Bolo. Bolo kok mati Bolo? Pateni. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadae wis aku wis budal. Oh, lah mula ora ketok komburi. Lah lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong so. Wong salat ning ngarepe imam lho. Lha nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning buriku. Ngayal ta iki? Goblok iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sing tak ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun, cah kucluk sak donya. Tempek iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe to. Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso kono ning gambar kae goblok kowe mendo. Kok demak, kok demok masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana kae. Salahe manut. Kok lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jane si Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku rak tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocane truk. Lah ya tulisannya lak teruk to. Wow, lah wong ki ra genah. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Apa sih? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi Mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh lho tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to Mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Nopi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek goyak-goyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to mak mosok ngasih goyak-goyak ngono ya konangan. Songpora. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi no beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin.
Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tong ditakoni yang guyu tok. Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nak mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cucrup ngono. Anja. Sampeyan gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan iku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, iya karwane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kene iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lan kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Aku gelek moto gelek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngene glibet aku butuh. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul mitan ngulon apa sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Ndes. Apa ora iso ngunjuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gupik-gupik kok, Ndes. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak-nembak rayo, Ndes. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok ngunjuh dadak digoceki. Iya justru pas ngadeg kuwi Ndes aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok Ndes. Kapok aku ngono iki. Ampun. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho maneng luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wis gak apa-apa lah ditunda. dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa kan yo iso. Lah tapi kok gene suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing pentinge kopine lho ora bakule. Makane golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak yo padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati yo sayang. Iya, sayangku. Mama ojo lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Ngare ku ngare topo sik no, ngare jempon. Gua apa jem? Wong didol yo ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngare ta. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Sedo lagi pora kowe. Yo sida to.
WA terus saya. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 nala tak doping jamu aku yo ora mampu. Ki aku nang Etan Kali ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku neng sorpring iki lho narene kok. Entar ono tak rono. Ini parah ini. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah lho. Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahnya zaman biyen ki sawur ngene. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oke sedekahku. Lah Ya wong nek arep sedekahne ya kabar-kabar. iso mangsa kok penjara iki. Seto. Hukume sedekah. Aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parah ini. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? Dosa Des. cok. Weh. Kene ado karo laut tok, Des. Dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, Aja, Des, aku ora iso renang, Des. Lah ngurung-ngurung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi manungsa mbok ya tahu diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho Mas. Itu apane wong bentuke ya ora malih. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Lah kok nah kan ya iso kok. Piye to? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi manungsa mbok ya tahu diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, Ya piye penal, Des? Lah kowe iki lepa anakku sing tok kono nih, lah. Wis tak patoki cengkelmu lah tak omongno, Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora ngerti tumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah merovokasi ngono kok aku gak ana tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mah. Mosok lupa Kak? Lupa apa lho, Mah? Hari ini hari Dino Kemis, hari Kamis itu isde malam. Jumat to, Mah. Pinter lah terus. Mosok gak enak angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho manang luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wes, gak apa-apa lah ditunda. dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Anakku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu.
Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh, pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah iki lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Teh kon yo glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Masa dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekok iki ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Halo Mas Brondol, gede-gede sembuhan teng gak kar-karon. Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya orang ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah ngomong ngono iki gak ngedabrus to. Ngelabui dalan nuyuh jaminane sertifikat. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek dhuwit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae to. Maksudnya beda omonganmu. Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan. Kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Loro mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok mesti dibantah to. Ya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ra mangane seminggu bosok mah lara apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Lah dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Lah kok ngene alis tipis. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Bapak wambung sopo-sopoe. Aku loh, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh. Ya, maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi?
Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bot. Rumah Samukro. Rasane manggene ngendi? Loh, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus Loh sembarang. Alalah, kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Loh, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dik. Harga diri Dik masalahe. Apa-apa jarimu urusan di Wong wedok kok iso? rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki. Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya. Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia ana dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia ne upo ki ning kamusku ki jaluk bujuk lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Upo? Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alah boleh sego ae lho enak, sego daripada kowe upo ya ora wareg ya. Ya wis lah ngene arek. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi kendakane. Sing kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun kuwi sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Ngopo to Mas kok hewani kok lemes men klentrak-klentru. Alah bose. Kesel. Semrawut nang pinggiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Ini ketok enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya ben iki ya sego goreng. Ya wis ah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet.
Tapi yo kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njal jatah ping 3. Aku tangga siap melayani, Dek. Wis tugasku. Gas pokoke. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu. Utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Tapi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diang. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tung kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Anja. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lagi slow wong wedok, tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu.
dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita cocok. Anja. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono lho. Oh, perkarane ra nek sing jeruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lah ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok mah metengi piye karepe? Iki kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Model ini kita idian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karep iki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk ulun jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi enak ceritane kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jare? Yo ora tau. Aku mah jane iki arep nesu ning kasih to. Belok kok jare nolak omong kok yo. Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek yo panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule yo nyusu wae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero, weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang laga roh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku no sing kleru. Ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh kowe ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman si urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam si urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes.
Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sing mampu, sing teles. Telek pitik. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa titik-titik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel pun tau terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Pitane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndasem. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan kuwi memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh ya bakul jajan ora bakul turuk le. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Yu, kowe iki pikiranmu iclike, ra enek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apa wis kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek.
Ini parah ini. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yuk? Ojo DM. Nopo ora oleh DM. Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya payu wah. Geger jane metak tawar kok malah wis payu. Gitu. Des, jarene Pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Kan isuk-isuk ngomong nek apem. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Yang penting kan nek dileboni kok dadak Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo ana kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek seliat. Kei ngerti. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa sampean nih. Dik. Mbak aku sayangin tuh, Dik. Genit sampean nih. Lah Saidi lah. Kita buat darah rendah. Saiki ya. Karepmu yo apa sih kon? Kalau kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh saja. Kon niku ya apa sih? Enak Kak mangan jero. Aduse ndok jero. Iya ya. Kowe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Boleh nyengek-nyengek. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Lu ngomong liane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan tara ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel lo dhewe. Duwe bojo lemu penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mlawu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Bisa wong yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anya. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane R ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kui N, kursi kui chair.
Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air mani encer. Air mani encer ya. Air mani encer. Loh.